Ing salah satunggal sekolah menengah wonten sekawan bocah, Revi, Aisyah, Ica, lan Chandra. Dheweke remen bolos pelajaran nganggep sekolah namung beban. Ana kanca satuhune, Risna, sing remen ngelingake nanging asring diremehake. Lan ana Belva sing wani ngandhakake sing bebener. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dina iki Bapak bakal ngejelasake materi nganggo proyektor. Oh iya, tolong ketua kelas jupukno laptope Bapak kene nang aula. Nggih Pak, kula pundhutaken. Ing kantin, Hei, wis bel kaping pindho lho. Tetep dek kene wae. Pun bahasa Jawa lho, mek mung gaemu metok. Leres mending dolan HP, game lu nyenengake. Yo. Aku loro tak wedi rek konangan guru. Allah gak usah dipikir, penting bebas main HP mangan. Arek-arek iku lapo? Parani ah. oh gak mlebu kelas, Pak Rizal wis mlebu, pelajaran bahasa Jawa wis mulai. Allah nyocot. Wah, ketua kelas teko. Senajan rajine, apa gunane nek mung kaya polisi sekolah? Bener ngurus bae waktu dhewe mah. Aku mengilingno, nek gak entuk pelajaran sapa sing rugi nek gak awakmu. Pak niki wau Chandra, Revi, Ica, kali Aisyah bolos nang kantin. Walah Jarnori sing kok ayo urusan ambek Bapak iku gampang iku. Jon ya. Boten dangu lajeng, Chandra, Revi, Aisyah, Ica ngintip ing lawang kelas. Hei, Chandra, Aisyah, Ica, Revi, yang mlebu rene. Iki, Pak. Apa, Pak? Kowe nang ndi ae? Kok gak balik-balik nang kelas? Kula namung ngasuh sekedhik, Pak. Ngasuh ora salah, nanging ninggali pelajaran iku kesalahan. Sekolah iki papan kanggo masa depanmu. Saben wektu sing ilang ora bisa bali. Ngerti gak awakmu kabeh iki? Leres, Pak. Punten. Ya wis, sesuk meneh aja dibaleni. Wis nang nunggu. Matur nuwun, Pak. Ngasuh kaping kali. Risna kok ngelama sing anak guru. Iya, atau dilabrak ae arek iku. Gas. Oh, iki ta areke. Oh iya, ayo rek. Ayo. Heh, lho, lapo? Iki ta anak masih guru iki. Bu ngono kan gawean ngapur-ngapur. Aku ora maksud elek, aku cuma kepengin kowe kabeh ora kesasar. Halah alasan ngomong aja lek Rai. Kon saiki ana duit piro? Kekno anak arek-arek. Ono gawe Wis sambujuk jam kuaplok. Ono apa iku? Aku bakal ngendiko menyang guru. Kon kabeh apa? Apa urusanmu sih, Bel? Kon kabeh pasti mari ngebully arek iki. Nambah lapo, Cuk? Meru kok. Aku ki anjen ero, ket nang aku ku ndelok tekan kono. Arek iki bener, kon nek gak gelem diseneni ojo sampe ngoleh perkara. Sampai mbok baleni meneh, aku bakal ngomong nak kuwi. Awas yo kon kabeh. Gara-gara kon niku. Iya ya sekolah. Yo, ora. Dino sabanjure, Pak, Risma kalau mau dibukti kangen kekasih itu Chandra. Amargi nglaporaken Chandra lan kanca-kanca itu orang ibu kelas. Walah ya wis Bel suwun ya. Kok tak delokane gampang iku aku. Ini Pak, Ya suwun ya Bel. ini Pak. Pak Rizal nimbali piyambakipun dateng ruang konseling. Nang di Chandra. Boten Chandra boten mlebu Pak. Yo kok iso gak mlebu lah itu Pak aku. Ayo awakmu wong telu iki ngaku kabeh daripada untuk mungkin tak jelek bari mbuli Risna.
Kula mboten beli Rizna, Pak. Ya kan, Rek? Ya. Wis gak usah alasan, ana saksine iki lho, Belva. Nggih, Pak, kula beli Rizna. Lapo kok sampe bully? Salah apa areke? Sepurange Pak, ade nyesel. Wis awakmu kabeh nang njaluk sepuro nang Risna, mumpung goreng telat. Iya, Pak. Sepurane ya, Riz. Iya, rek kabeh kabeh sak sepuro nang ayam ganti tikar. Apik nek kowe kabeh gelem berubah. Sekolah iki bakal luwe ayem lan tentrem. Saking cerita iki kita sinau, bolos nambang maringi rugi, bullying memarai luka, lan kejujuran tansah menang. Arek enom kutuane karo masalah, lan tansah ngajeni kanca-kancane, supaya hidup rukun lan tentrem.